apa
saking ora jujur yen ora jujur mongko mati kabur piye piye aja ngono kowe minggah kaping kalih iramane sragenan. Cocok. Menika anu Mas Arda. Sopere wah hebat. Formasi lengkap. Formasi lengkap.
Titikno. Grebose iki tunggone ya Mak Tun. Undak tatak. Kudune ngono. Siji Sinareng kadang-kadang cipta mandiri laras lelagon tulus sing tresna kepareng manem bronto
Nun inggih nuwun kawula nuwun winantos agunging pakurmatan kepareng ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng rawuh katur sagung para tamu undangan ingkang sampun kepareng lelenggan satata kanthi merdikaning kayun. Wonten dalem ageng pepundhen kula Bapa Sakidi tukang Ibu Wanti Warung ingkang lenggah wonten Padukuhan Purworejo RT 38 RW Gangsal Desa Tulung Kecamatan Saradan Kabupaten Madiun ingkang kalenggan samangke kepareng murwakan ingganipun arsa ngentas pitulus amiwa siwi daupaken putra-putri kinasihipun pramila sagung para tamu ingkang katemben rawuh ngaturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh dipun sekejake ingganipun sami lelenggan kanthi merdikaning kayun sinambi ngaturaken hastungkara pamuji mugi pawiwahan ing kalenggan samangke purwa madya wusana rahayu tan wonten pambeng punapa kepareng ingkang sowan monggo dadya panglipur kadang-kadang seni karawitan tanpa nama jenenge digawa to maktun peh wis omah-omah ning Purworejo wae kok iya Mas ki mau jane digawa nanging teles oh akhirnya dijereng ning etan kono dipun beto teng pawon kan nyelake pawone ingkang betah kok nek garing dipasang ngetik jereng neh Cipta Mandiri laras sowan saking kece sumber bendo Saradan Madiun dipun pangarsani pepundhen kula Eyang Kakung Dami Lebda Pengrawit miwah bunda kula Lamiatun Bulik Tun jangkep ditunggoni pepundhen-pepundhen iki mundhak tatak maktun gongso luka nonton menika saking bener dipun pangarsani pepundhen kula kalebet eyang kula kiambak Mbah Kung Gambus kula niki kelahiran bener kidul kali dalam cocok kepareng makarya kalian BN Audio ingri kalenggan samangkin derek inggenipun sambil lelenggan sagung para tamu dipun sekecake kanthi merdikaning kayun ingkang lenggan samangke mugi wonten keseduning penggalih derek hanengganing ngantos titi paripurnaning gati karena kalenggan sakmangke ing madyaning Wanciratri kepareng ginelak tumapaking gati adat Widi Widono menika pripun maktun ya rada sing tapi wis enek kuwi Mas menika sampun wonten cocolo saking kadang-kadang juru ladi menika ngersake lelagon estunipun wanci sonten mekaten damel ingkang mat ladrang-ladrang maktun nanging jumbuhke ilining toya lakuning jaman nggih fan berat dari Cipta Mandiri laras pun ngersake lelagon setunggal loro lan tresno tega wong tuwa sanga kidul kangening ati aja seneng bojone wong lha iki nanti lagunya kita aturkan lagi yang baru trending di Purworejo kemarin sing dek wingi iki Mas piye kae wonge ning ndi to nggih belum pulang masih pulang pacobaning urip wonten garwane wong liya aja cidra anake sapa jangkep sedasa menika lara ati kalih dipun aturke menika dhateng larasipun Pelok loro ati 2 kurang ngopo ugi wonten tresna garwane wong liya menika gilarasipun Pelok iramaning gerobokan omses sing gendang wah cocok dipun abadikan lumantar kadang-kadang studio syuting Citra Abadi gawane Cipta Mandiri maktun estu niku unggahan dari Citra Abadi niku mboten klintuk ing Cipta Mandiri tekno penonton iki lho subscribe yo akeh ayo ya, Bobo. Oke.
diaturke kalih riyin mengke tumuli dipun paringi ladrang ngaten. Kersane mboten nglangut. Lara larane wong lara ora kaya kalamun lara ati hati kang nandang nguyung yen mangan ora doyan klisa-klisi sawengi tan bisa turu aning paran ora krasan kudu weruwating hati lumantar swantenipun bulik tun kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki ngerti tresno ning nyatane sliramu wis milio tresno aku apa sing kae wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu rapi sonjogo Bola bali kok aja
Nundinge sawetawis lelagon lara ati kelajengaken gelo. Janjane iki bacutane mung garwane wong liya, Dik. Pak Dik tawa ki ngantuk ya. Enggak, Pak Dik tawa ki rada anu paling. Pripun? Ora lho Kang Mas. Pripun Om? Anu, Yutun ki lho. Yutun. Piye? Yutun iki gak nyinden kladene nari kopi lho, yo sempat-sempat nyauri. Ora mikir anak buah. Cocok. Niki witikno jan maktun ki gak mikir teng B. Anak buah ingkang dipun utamike. Tapi aku suweneng karo Yutun ki Mas. Pripun? Nek dhewean langsung gemati ya. Ki. Yu apa? Astu. Kok belajar panjak wi apa enek generasi anyar? Ya jelas dong. Jelas dong. Astu. Beda karo sing sisih niku Om. Sing sisih iki ngerti WA tanggal 7, tanggal 9 lagi weleh bales. Jebule sumber benda ora ana wifi. Macet nggone Mbak Lutfi. Kebarang rikalegan samangke sinereng Kadang Cipta Mandiri Laras, tasih saka panglipur wonten dalem agung pepundhen kula Bapa Sakiti, Ibu Sudarwanti ingkang lenggah wonten Padukuhan Purworejo Tulung. Gunging panuwun saking para tamu dipun sketsake ganipun sambil lelenggan kanthi merdikane kayun derek mangayu bagya wiwit purwa madya usana ingkang lenggan dalu sakmangke mugi rahayu wilujeng lir ing sambi kala. Dipun aturke njumbuhke pamundutan napa badhe nggarap riyin? Pitikno niki diawiti ki ngayun-ayun mungkin dolanane wonten kangening ati. Disigek kangening ati dangdute tresno teke wong. Wah, jan. Berdasarkan pengalamannya Mbak Lutfi. Tresno teke wong iki sing lagune sing piye to Yutun? Nek Lutfi sing piye to Lut? Niku. Piye Mas? Kok judule kok ngeri men Sing samangane. luwih pengalaman iki kono lho kok tekok kene. Sik ta rumangsaku sing pengalaman iki wong-wong. Ora Mas kok judule kok apa Tresno apa? Teke wong. Lah gila. Teke wong. Sing piye to Dik Lutfi lagune? Sing ngono ta to Mas. Ramu sing tak tresno. Enek to sing Tresno teke wong kilik to apa? Wah, Nek nggonku gak enek Mas.